Dumateng nggih. Dumateng para pepundhen, para sepuh pinisepuh ingkang kula hormati niki hormati. Lan kula bekteni. Para rawuh menika para ingkang sami rawuh kakung putri ingkang datan kalingga murdaning akrami. Nggih sakedhik mawon. Para ingkang sami rawuh niki para rawuh kakung putri ingkang datan dahat kalingga murdaning akrami. Amit pasang alimat abid mugi tebihna ing iladuni miyang tolak sarik awit kula Cumantaka hangembil kamardikan panjenengan satawis ingkang nembe sakeca mawan pangandikan. Mboten ateges ngirangi unggah-ungguh subasita menapa dene tata krama. Ananging kula angemban dawuh jejibahan luhur piniji minangka talangaturipun saking Bapak Werkudara calon pisan sekalian. Bapak Arjuna sekalian ingkang pantes hanampi sagunging sekar panghormatan. Kula ingkang mewakili nika ingkang piniji. Nggih. Nggih. Piniji saking Bapak Werkudara calon besan. Sekalian keparenga matur. Kaping sepisan ngaturaken salam taklim katur panjenengan sumambrah keluarga dalasan sumprambah keluarga dalasan Gotrah. Kaping kalih ing nguni sampun wonten pirembagan ing atosipun Bapak Werkudara calon besan sekalian ingkang anggadhahi kagungan nggih sekalian ingkang kagungan putra kakung kekasihipun Bagus Kaca Nagara kalian Bapak Arjuna sekalian garwa ingkang kagungan iki ngadhahi kagungan kenya siwi selisih rara kenya siwi sesilih rara pregiwa gumolonging pirembagan nedya hangaturaken balung hangaturaken hangraketaken nggih hangraketaken balung apisah daging arenggang bebasan ngembun enjang aja Jawa sonten ndodhokori sumadya nginang jambe suruhe kanthi atur mekaten karana sampun jumbuh anggenipun pepetangan saha sampun manunggal cipta rasa miwah karsanipun. Kanthi menika Bapak Werkudara sekalian ngaturaken paningset minangka jejanggipipun tata cara palakrami. Wondene ingkang badhe keparengaken wondene ingkang badhe kaaturaken niki napa bangkene wonten ngersanipun Bapak Arjuna katuraken wonten ing panjenenganipun Bapak Arjuna nggih Bapak sekalian inggih menika
sanggan paningset saha majemuk ingkang awujud maneka warni kanthi pangajab. Mugi boten ningali wujud lan ajinipun ananging kepanggalih ananging kepanggalih kepanggalih angel ananging kepanggal angel kula tilar mawon niat ageng tulus lan suci saking manahipun Bapa Werkudara sekalian garwa anggenipun kepengin sanget ngraketaken tangsuling kekadangan antawisipun keluarga kekalih mugi mboten saged pisah salami-laminipun. Kajawi saking menika panyuwunan Bapa Werkudara sekalian dumateng Bapa Harjuna sekalian garwa hambuk bilih sampun dumugi titi wanci tumapak gati mugi calon penganten kajibahna kaijabna saha kaparengna mugi calon penganten kaijabna saha kepanggihna hanut miturut agami sah adat widi-widana ingkang tansih lumampah wonten ing laladan ngriki. Minangka pungkasan natur Bapa Werkudara dalah sekalian anggenipun ngaturaken sarana dalah upakarti wonten kekiranganipun mawantu-wantu nyuwun agenging samudra pangaksama semanten ugi menawi kula ingkang minangka sulih sarira dutanipun Bapa Werkudara sekalian wonten atur ingkang kalantur menapa dene suba sitaning suba sita ingkang singklar ing reh tata krami. Waduk Gajah Mungkur wonten ing Wonogiri wondene ladoing atur wonten kaladoing atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Akhir salam bila tepik hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Iya. Menawi mengke panjenengan maraga wonten bebrayan maos malah ketinggal, nggih. Menawi mboten maos malah lancar. Upami mboten lancar nggih dipun napa nggih cara dimaklumi ya karo mikir. Nek maca gak lancar dipaidu. Nggih, paiben. Nggih. Nggih. Kala wau tembung ing ngarsanipun Bapa Arjuna langkung prayogi mboten mawi tembung ibun wonten ngarsa Bapa Arjuna yantunipun wonten ngriku. Nggih. Panjenengan sami sampun nggih wau nggih wonten paragraf setunggal nggih. Wonten dumateng denteng panjenengan dalasan kula nggih. Lajeng miturut agami nggih wonten laladan ngriki nggih
Sampun. Lajeng semanten ugi mbok bilih kula ingkang minangka sulih sarira kala wau mbok bilih dipun icalaken kemawon. Menawi nggagapi batosipun piyambak mboten sisah ngagem mbok bilih. Kejawi menawi jenengan mau nggagapi batosipun tiyang sanes. Nyuwun pangapunten mbok bilih sowan kula sampun kirang napa jumbuh kalian kawontenan sanes-sanesipun. Sampun ngrepotaken panjenengan pamane ngono saged nek nggo ngukur awake dhewe mboten usah mbok bilih nggih mboten usah ngagem mbok bilih lajeng tembung keparengno kala wau menawi kagem diri pribadi menika keparengno men izinkan lilanono keparengno izinkan parengno kula izinkan saya. Nawi kage tiang sanes keparengo. Keparengo itu kersaha, gelemo. Kersaha. Mugi Bapak Sunardi kersaha keparengo Bapak Sunardi jengkar saking palenggan saged. Nek awake dhewe aja keparengo kula, keparengno. Lilanono izinkan nek keparengo itu sudilah kiranya gelemo ngeten nggih sampun menika janipun tasih tunggal njangkepi ning pami mangke wekdalipun mboten nyandak dipun asta kondur mawon dene kang filipun tulodo sanesipun mangke kula kinten lumantar Mas Andi minggu ngajeng saged pun praktekaken syukur bagi beda-beda sing diapalno aja ming nglamar tok aja ming pasrah sanggan tok aja pambagya nggih saged macem-macem tur menika namung wosipun kemawon ingkang dipun ewahi pamane pambagya nanggon nang paningsetan nang panggih ning yang apa siram nang midodareni mengke nggih meh sami ngoten nggih nggih sampun wekdalipun nggih ngoten nggih tasih wonten panyarwe utawi pandangan nggih kados wau wonten ngarsa panjenengan ngoten wonten ngarsa bapa pamane dipun sebat asamanipun saged ning mboten ngarsanipun ngarsa bapa ngarsa ibu ten nggih saestu menawi mboten wonten pandangan awit wekdalipun sampun cekap ndungap jam sekawan keparengno kula pungkasi hambuk bilih panjenengan tasih wonten pandangan ing dereng sempet pun wedharaken saged lumantar WA saged minggu ngajeng kepanggih kula ngeten nggih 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 tuladhanipun insyaallah Selasa pun kula aturaken Mas Andi kula tantane mengke saged angge referensi panjenengan ngeten nggih minggu ngajeng praktek engko sing nyinaoni acara pasrah paningsetan sapa kabeh mengke terus praktek nggo sing tahap keduane nggo pasrah calon manten arep ijab pamane ngoten nggih nggo bar sumene ana sumene tahap ketiga mengke pasrah tampi apa ingkang pungkasan bilih mangke wonten acara boyong mantuk wau boyong manten nggih ya masrahno manten pambagya ngoten dan nyun pangapunten awit samudayanipun awit kirang wijang enggen kula ngaturaken sesrepan menika nyun pangapunten sugeng pepanggihan malih wonten ing pepanggihan candhaipun semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo para kadang siswa bergodo 3 dosa setunggal ingkang badhe nderekaken manuku puja mugi mangke
saged dumugi wonten ing griya suwang-suwang saged slamet wilujeng nir ing sambikala. Monggo ingkang badhe mimpin doa utawi manuku puja wonten ing sonten punika. Sumangga Bapak Dwijo kepareng matur seserepan wonten ing ari menika sampun purna. Mila para kadang siswa badhe lumengser kondur wonten dalemipun sowang-sowang. Nuwun. Para kadang kinasih ingkang bagya mulya, sumangga kula dherekaken jumeneng. Para kadang kinasih seserepan ing ari menika sampun purna pramila sederengipun kondur wonten dalemipun sowang-sowang sumangga manungku puja wonten ngarsanipun Gusti ingkang hamurbing dumadi kanthi agenging pangajap kondur lampah kondur panjenengan sedaya saha kula saged slamet widodo kalis ing sambikala pinanggih kaliyan keluarga kanthi bagya mulya. Manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur, sugeng pepanggihan kalian keluarga.